Nah, guys, iki arep OTW yang titik penjemputan lah iki lho dalan iki. Iki ngijul. Dalan Mojopahit. Ngijul yang desa Watu Solo. Wah, jalannya yo pas ya, Mas. Iku pas iki. Iki lho, jalan tidak kesukaane lendo nek jalan ngene-ngene iki. Nah, iya bener, Mas. Jalan gini aku wis nggak suka aku, Mas. Ya, bro, rampungnya wis minggu neh toh. Itu ora paling ora seneng lho. Paling nggak suka ya aku nek jalan gini ya. Sing lurus ae lho, Mas. Tidak suka lho. Nggak suka lagi wis minggu neh lho, Mas. Oke. Jalan paling tidak suka. Iya. Wis dalane kuwi kok kayak kebak. Tapi iya mitekno juga dalane iki yang lokasi yo. Nah, iki lho Mas, dalan kene iki lho sing aku paling gak sukai. Iki letter S. Angger sing mbok PO walusno ora apa mlebu artikulan kaya A B C D to. Aku wis tatak, Mas. Jalan ngene iki ora tatak. Ora tatak aku, Mas, dadalane kebak lho. Ya. Dadakmu minggu orang rampung wis minggu neh lho, Mas. Jenenge jalan yang di lokasi lho. Jane dalane halus iki, Mas. Nah, halus. Nek kowe wegah kan kok. Ya kuwi mau sing gak suka kuwi mau Mas aku jane. Enggak suka kepiye. Jane iki wis mlebu kriteria Mas, wis halus, iki sepi. Sayangnya apa? Sayangnya dalane minggak kuwi, Mas. Ya ora apa. Ora ombo. Nek ombo ngono tikungan model A B C D to, aku wis tatak aku. Nah, iki lho. Iki titik penjemputane ngarep kae. Selamat datang Desa Watu Songo. Nah, putere kon protelan kidul kae pertigaan sing enek tubune. Ya wis ngono sik guys, aku tersek iki dinteni guru-gurune.